Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu nakti utawi iki iku bab mertelakake naat. Anak tu utawi naat iku tabiun lapat kang manut apa naat lil manuti maring manut. Fi raf'ihi ing dalem rofae manut wa nasbihi lan ing dalem nasope manut wa qabdihi lan ing dalem jeri manut wa ta'rifihi lan ing dalem ma'rifati manut wa tangkirihi lan ing dalem nakiroe manut, yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anak ta ing sak temene naat iku yatba'u kang manut apa naat man utahu ing manute naat fi raf'ihi ing dalem rofae manut ingkana lamun ono apa manut iku marfu'an kang diwaca rufa wa fi nasbi lan ing dalem nasope manut ingkana lamun ono apa manut iku mangsuban kang diwaca nasab wa fi qabdihi lan ing dalem jere manut ingkana lamun ana apa manut iku makfudun kang diwaca jer wa fi ta'rifihi lan ing dalem ma'rifate manut ingkana lamun ana apa manut iku makrifatan rupa isim makrifat. Wa fi tangkirihi lan ing dalem nakiroi manut ingkana lamun ono apa manut iku nakirutan rupa isim nakiro. Wadalika utawi mengkono anan nakta yatba'u manutahu iku finakti ing dalem naat al kakiki kang bangsa kakiki. Wa utawi naat hakiki iku arrafi'u lafat kang rufaake apa naat hakiki li dhamiril manuti maring dhamire manut. Takulu ngucap sapa sira ing lapat koma Zaidun al-akilu. Koma wis ngadeg sapa Zaidun Zaid al-akilu kang anduweni akal. Wa irabu utawi irabe lapat koma Zaidun al-akilu iku koma utawi lapat koma iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat koma mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa Zaidun utawi lapat Zaidun iku fa'ilun dadi fa'il apa lapat Zaidun marfu'un kang diwaca rufa apa lapat Zaidun bidumati kelawan karo kaduma ad-dhahirati kang pertelo apa ndumai lapat Zaidun. Wal akilu utawi lapat al akilu iku naktun dadi naat apa lapat al akilu li Zaidin maring lapat Zaidin. Wa natul marfu'i utawi naat kang diwaca rufa iku marfu'un kang diwaca rufa apa lapat al-akilu wa alamatu raf'ihi utawi alamate rufa'e lapat al-akilu iku ad-dumatu karo kaduma ad-dairatu kang pertelo apa dumai lapat al-akilu.
Wa utawi lapat al-aqilu iku tabiun kang manut apa lapat al-aqilu lil manuti maring manut. Firrafi ing dalem tingkai rufa wa ta'rifi lan ing dalem makrifati. Wa ra'aitu Zaidan al-Aqilah. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun Zaidan ing Zaid al-Aqilah kang anduweni akal. Wa irabu utawi irabe lapat ra'aitu Zaidan al-Aqilah iku ra'aitu utawi lapat ra'aitu iku fi'lun wa fa'ilun, fi'il lan fa'il. Wa Zaidan utawi lapat Zaidan iku maf'ulun bi, dadi maf'ul bi. Mangsubun kang diwaca nasab apa lapat Zaidan bil fatkati kelawan karokat fatkah ad-dhairati kang pertelo apa fatkai lapat Zaidan. Wal aqilah utawi lapat al aqilah iku naktun dadi naat apa lapat al aqilah li Zaidin maring lapat Zaidin. Maring lapat Zaid mangsubun kang diwaca nasab apa lapat al aqilah aidon kalimane bil fatkati kelawan karokat fatka ad-dhairati kang pertelo apa fatkai lapat al aqilah. Fakot tabi'ah mongko temen-temen manut apa lapat al-aqilah hu ing lapat Zaidan fi nasbihi ing dalem nasabi lapat Zaidan wa ta'rifihi lan ing dalem makrifati lapat Zaidan. Wa marartu bi Zaidin al-Aqili. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid al-Aqili kang anduweni akal. Wa irabu utawi irabe lapat marartu bi Zaidin al-Aqili iku marartu utawi lapat marartu iku fi'lun wa fa'ilun, rupa fi'il lan fa'il. Wa bi Zaidin utawi lapat bi Zaidin al-ba'u rupane huruf ba'i lapat bi Zaidin iku karfu jarin huruf jar. Zaidin utawi lapat Zaidin iku majrurun kang diwaca jar apa lapat Zaidin bil ba'i kelawan nganggo huruf ba. Wal aqili utawi lapat al aqili iku naktun dadi naat apa lapat al aqili lahu maring lapat Zaid. Majrurun kang diwaca jar apa lapat al aqili bil kasroti kelawan karokat kasro ad-dhairati kang pertelo opo kasroe lapat al-aqili. Fakot tabi'ah mongko temen-temen manut opo lapat al-aqili hu ing lapat Zaid fi qabdihi ing dalem jeri lapat Zaid wa ta'rifihi lan ing dalem makrifati lapat Zaid. Wa taqulu lan ngucap sapa sira fitang kiri ing dalem isim nakiroi jaa rojulun akilun. Jaa wis teko. Wa taqulu lan ngucap sapa sira fitang kiri ing dalem isim nakiroi ngucap sira ing lapat jaa rojulun akilun. Ya Allah watu. Jaa wis teko. Jaa wis teko sapa rajulun wong lanang. Akilun kang anduweni akal. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang. Akilan kang anduweni akal. Wa marurtu lan lewatan sapa ingsun bi rajulin ketemu wong lanang. Akilin kang anduweni akal. Wa irabu utawi irabe lapat jaa rajulun akilun wa ra'aitu rajulan akilan wa marartu bi rajulin akilin iku kaladi kaya irabe
contoh qoblahu kang ing dalem sadurunge alladzi faqat tabi'ah mongko teman-teman manut apa lapat akil man utahu ing man ute lapat akil fil i'rabi ing dalem i'rabi wa tangkiri lan ing dalem isim nakiroi manut. Dadi ja'a rajulun ya akilun. Dadi nakiroi rufa ya ikut rufa, naate ikut rufa. Man ute isim nakiro lapat rajulun rufa ya ikut rufa. Kalau nasab ya ikut nasab, kalau jer ya ikut jer. Wala makana lan ing dalem semangsane ono. Opo anak tu naat iku tarutan saambalan. Yakunu kang ono dadi naat jumlah ya. Dadi naat jumlah. Dadi kali yo kena. Yakunu kali ono apa naat ngono yo kena ya. Yakunu kali ono apa naat iku makrifatan rupa isim makrifat. Watarutan lan saambalan. Ngene wae. Wala makana lan ing dalem semangsane ana apa anak tunaat iku tarutan saambalan. Yakunu kali ana apa naat iku makrifatan rupa isim makrifat. Watarutan lan iku saambalan. Yakunu kali ana apa naat iku nakirutan rupa isim nakiro. Ndakaro wis nutur sapa al-musannifu Kyai Musonef aksamal makrifati ing pira-pira bagiane isim makrifat wa nakiruta lan pira-pira bagiane isim nakiro. Fakola mongko dawuh sapa Kyai Musonef rupane wal makrifatu kum satu asya'a. Wal makrifatu utawi isim makrifat iku kum satu asya'a. Ana 5 pira-pira suwiji-wiji. Rupane al makrifatu utawi isim makrifat iku ma isim. Dala kang duduhake apa ma alamu ayanin ing atase lapat kang ditentokake. Walladhi utawi isim makrifat dakaro kang nutur hu ing alladhi sopo al musonifu Kyai Musonef iku kum satu asya'a ono 5 pira-pira suwiji-wiji. Al awalu utawi kang kawitan. Al awalu utawi kang kawitan minha sangking kum satu asya'a iku al ismul mutmaru isim mutmar. Wawa utawi isim mutmar iku ma isim dala kang duduhake apa ma ala mutakalimin ing atase duduhake makna mutakalim au mukotobin utawa duduhake makna mukotob au gaibin utawa duduhake makna gaib. Nakwu ana sepadane. Contoh ana utawi lapat ana iku lil mutakalimi krana duduhake makna mutakalim. Wa naknu utawi lapat naknu lil mutakalimi krana duduhake makna mutakalim wa ma'ahu lan ing dalem sertane mutakalim
ghairuhu sakliyane mutakalim awil muaddimi utawa kang ngegungake apa mutakalim nafsahu ing awak dhewene mutakalim. Wa angta utawi lapat angta iku lil mukotobi krana duduake makna mukotob. Wa angti utawi lapat angti. Lapat angta itu menunjukkan wong lanang siji, sira siji wong lanang. Dalam wa angti menunjukkan sira wadon siji. Wa angti utawi lapat angti iku lil mukotobati krana nduduake makna mukotob sira wadon siji. Wa antuma utawi lapat antuma iku lil mukotobaini krana nduduake makna mukotob loro. Wa antum utawi lapat antum iku lijam iddukuri krana nduduake jamak pira-pira wong lanang akeh al mukotabina kang dikitopi kabeh. Wa antuna utawi lapat antuna iku lijam il inasi krana nduduake jamak pira-pira wong wadon akeh al mukotabati kang dikitopi kabeh. Wa utawi lapat wa iku lil ghaibi krana nduduake makna gaib wong lanang siji. Wa hiya utawi lapat hiya iku lil ghaibati krana nduduake makna gaib wong wadon siji. Wa huma utawi lapat huma iku lil ghaibaini. Wa huma utawi lapat huma iku lil ghaibaini krana nduduake makna wong loro. Wa hum utawi lapat hum iku lil ghaibina krana nduduake makna wong lanang akeh. Wa huna utawi lapat huna iku lil ghaibati krana nduduake pira-pira wong wadon akeh. Wasani utawi kang kaping pindho min aksamil makrifati saking pira-pira bagiane isim makrifat iku al ismul alam iku isim alam. Nakwu zaidun umpamane lapat zaidun isim alam ya. Wa makkatu lan lapat Makkah termasuk isim alam. Al awalu utawi contoh kang kawitan lapat zaidun iku alamun rupa isim alam liman keduwene wong yakilu kang anduweni akal sapa man. Dadi lapat zaidun itu isim alam yang mempunyai akal. Wasani utawi contoh kang kaping pindho lapat makatu iku alamun rupa isim alam lima keduwene perkara layak kilu kang ora duweni akal apa mah. Wasalisu utawi contoh kang kaping telu min aksamil makrifati saking pira-pira bagiane isim makrifat iku al ismul mubhamu isim kang disamarake. Nakwu hada umpamane contoh lapat hada wa hadihi lan lapat hadihi wa haulai lan lapat haulai. Wa hada utawi iki isim mubham iku al ismu isim yasmalu kang mengku apa isim jami'ah asma'il isaroti ing sekabehane pira-pira isim isara.
Wa asma'al mausuli lan piro-piro isim mausul. Nakwu alladhi, lapat alladhi. Walati lan lapat allati, walladina lan lapat alladina. Wayak sulu lan kasil opo at-ta'yinu, lapat kang nentoake fi asma'il isaroti ing dalem piro-piro isim isaro. Wa fil isaroti kelawan isim isaro al-kisiyati kang bangsa Indra. Wa fil asma'ilan ing dalem piro-piro isim al-mausulati kang mausul bisilati kelawan sila. Nakwu ja'alladhi koma abuhu. Umpamane contoh lapat ja'a wis teko sapa alladhi wong lanang siji. Koma kang ngadeg sapa abuhu bapake alladhi. Warabiu utawi contoh kang kaping papat. Min aksamil ma'rifati saking piro-piro bagiane isim ma'rifat. Iku al ismu isim. Alladhi rupane isim iku fihi ngene ya. Warabiu utawi contoh kang kaping papat. Warabiu utawi contoh kang kaping papat. Min aksamil ma'rifati saking piro-piro bagiane isim ma'rifat. Iku al ismu isim. Alladhi rupane isim. Fihi kang iku tetep ing dalem isim al alifu utawi huruf alif walamu lan huruf lam termasuk al ngene. Nakwur rajulu sepadane lapat ar-rajulu wal gulamu lan lapat al gulamu. Dadi dikai al. Alif lam itu al. Wal komisu utawi contoh kang kaping 5 min aksamil ma'rifati saking piro-piro bagiane isim ma'rifat. Iku ma isim udifa kang dimudhufake apa ma ila waqidin maring salah sijine lapat min hadil arbaati saking iki contoh papat. Nakwu gulami umpamane contoh lapat gulami maknane punakawan ingsun. Jadi sing te ma undifa sing te mundhafno marang salah sijine lapat yo. Gulami termasuk mundhaf karo ya mutakalim. Wa gulamu Zaidin lan punakawane Zaid. Lapat gulam dimundhafkan kepada lapat Zaid. Wa gulamu hada lan punakawane iki wong lanang. Wa gulamul ladzi koma abuhu. Wa gulamul ladzi lan punakawane wong lanang. Koma kang ngadeg sapa abu bapake alladzi. Wa gulamur rajuli lan punakawane wong lanang. Wa nakiratu utawi isim nakira iku kulusmin saben-saben isim sa'iin kang nyumambrai apa kulu ismin fi jingsi ing dalem jenise isim layak tasu ora nentokake bihi kelawan isim apa wakidun perkara kang siji duna akara ora perkara kang liya. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef ana nakirota ing sak temene isim nakira. Hiya yo isim nakira iku al ismu aran kalimat isim al maudhu'u kang disemilihake apa isim li fardin maring ijen maring tunggal. Gairi muayyanin kang ora ditentokake. Nakwu rajulun umpamane lapat rajulun wa gulamun lan lapat gulamun. Fala yaktasu mongko ora nentokake bi kelawan lapat rajulun wa gulamun. Apa waqidu duna akori.
Ngene wae. Ngene. Fala yaktasu mongko ora nentokake bi kelawan lapat rajulun wanggulamun. Apa wakidun perkara kang siji duna akara. Ora perkara kang liya. Wa ta'ribu utawi pareke pelanggerane isim nakira. Iku kuluma saben-saben isim soluka kang patut apa dukulul alifi mlebune huruf alif walami lan huruf lam alaihi ing atase isim nakira. Nakwu ar-rajulu umpamane lapat ar-rajulu wal gulamu lan lapat al-gulamu. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef ana rajula ing sak temene lapat rajula wal gulama lan lapat al-gulama. Qabla dukulil alifi. Ing dalem sadurunge mlebune huruf alif walami lan huruf lam. Maksude al ya. Alaihima ing atase lapat ar-rajulu wal gulamu. Iku nakirotani. Isim nakira karuni. Li ana rajulan krana sak temene lapat rajulan iku yasduku benerake apa lapat rajulan ala kuli rajulin ing atase saben-saben jenise wong lanang. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono lapat rajulan gulamun utawi lapat gulamun. Falama dakolat mongko ing dalem semangsane mlebu alaihima ing atase lapat ar-rajulu wal gulamu. Apa al alifu huruf alif walamu lan huruf lam. Ta'arrufa mongko dadi makrifat apa lapat ar-rajulu wal gulamu. Soale kaya ana alif lam ngono ya. Soale apa faqabulul alifi mongko utawi nerima huruf alif walami lan huruf lam termasuk al. Iku alamatut tangkiri. Alamate isim nakira. Wa subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.